Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba ad'afam mudha'afah. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqun naral lati u'iddat lil kafirin. Ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong sing iman, la ta'kulu aja mangan sira kabeh. Ar-riba ing riba. Ojo maknane ibu gak riba ing riba atafan hale tikel-tikel mudha'afatan tur ditikelno. Lafat mudha'afah bi alifin kalang alif wa duni halan tanpa alif. Mudha'afah bi antazidu gambar ento nambahi sira kabeh fil mali ing dalam jumlah dhuwit atau jumlah harta inda khulul ajali nalikane tumeka batese tempo. Nak wis nilaine mbok tambah wa tu akhiru lan memperlambat sira atau ngakhiro sira atau laba ing akeh. Jadi oleh disaur soben-soben asal jumlahnya ditambah. Wattaqulan wadiya sira kabeh Allah ing Allah bitarki kelawan ninggal ning riba. La'alakum supaya sira kabeh utuflihuna ku bejo sira kabeh tafuzuna tegese bejo sira kabeh. Wattaqulan wadiya sira kabeh anaro ing neraka ala tirupane nar idat kang disediakno bener kafirina kedue wong kafir kabeh. Antu ada ku entuk sing siksa sira kabeh pihak lan nar. Pun kalau terang ya, ben mboten salah paham. Riba itu maksudipun itu satu transaksi yang disahkan oleh dua belah pihak. Untuk supaya sing utangi, untuk tambahan mbek sing utang. Ketika tempone ditambah, misalnya kita utangi 1 juta, nek iso nyaur bulan kedua jadi 1 juta 100. Nak bulan ketiga keempat jadi 1 juta 400. Tapi nak nganti setahun jadi 1 juta setengah. Yang jelas ayat ini kritiknya pada yang makan riba. Berarti posisi mukrid atau manhudden. Biasanya fikih itu mengistilahkan manhudden atau sohibudden. Kalau yang diutangi seman alihidden atau madin, man alihidden atau madin. Ana sing sana dain mbek madin, ana sing sana manhudden mbek man alihidden. Nah sekarang terus permasalahannya ini pentingnya ijtihad ya. Jika sing mangan riba itu jelas dosa karena posisi menikmati. Lalu yang memberi apa dosa? Padahal posisi memberi itu korban, pemberi itu korban. Terus ulama cara pandang bagaimanapun itu nganti ana wong riba kemecer riba mergo ana sing memberi. Berarti sing memberi kontribusi. Lah dari sini ini nanti kan Nabi la'ana wa akilar riba wa katibahu wa syahidahu wa yang terlibat riba semuanya dilaknat. Tapi riba rasa terjemah lho riba. Nah, tapi itu satu versi hukum. Tapi ada satu fakta, makanya tadi saya menyebut syarat fisul bil akdi akad. Suatu saat Rasulullah itu punya utang. Sekamane cara Jawa utangi pedet, bareng Nabi pas ditagih macam-macam. Nabi ngutus sahabat kan golek pedet rantuk untuk sing masin nasing luwih apik. Disaur sapi. Ya banyak sahabat terus janggal ya Rasulullah ngutangi pedet kok disaur sapi. Ngendikane Nabi khairukum ahsanukum qadha. Api-api kowe iku sing nak nyaur luwih apik. Dan itu sama-sama riwayat. Sampeyan ora usah ijtihad, ini sama-sama riwayat. Jadi ana pedet di sahur sapi riwayat. Ana nambahi jumlah nilai nominal utang disebut riba napa riwayat. Sama-sama dua riwayat. Kemudian yang ketiga ini yang menyangkut ijtihadiyah. Ada posisi wong utang yo pecundang tenan, wis kere lanat. Misale ngeten. Sampeyan diutang wong narukan misale. Kulo diutang jenengan 5 juta. Bareng 5 juta janjine saulan ditagih. Padahal sing ngutangi misale wong Bojonegoro to wong Tuban. Umbale entek 200.000. Mbok saulan sulo cok meneh ditagih umbane 200.000. Nganti berkali-kali misale telepon entek pulsa akeh. Tentu kalau Anda memanfaatkan hukum riba, pokoknya anggere nambah iku riba, Anda ndak fair. Mau aku utang 5 juta, nyori 5 juta. Padahal sing nagih, sing utang wis kentekan. Pulsa kentekan umbal. Makanya di sini ini kowe ra iso kowe anut misalnya anut fatwa. Wong anggere nambah jumlahe mesti riba. Bento kowe. Ada masalah sosial yang begini. Di mana wis utang nakal. Wong nagih kan yo wis ngono pas wayahe nyaur, nek diparani tak sahur, ngetol ora gelem, Pak. Nah itu kan itu pecundang-pecundang melane ngendikane Nabi ana wong telu sing ahli neraka sing ketiga aidun mustakbirun wis kere sombong. Jadi wis aidun napa mustakbirun. Sama ini terkenal kan wong sugih sombong kere sombong ki pirang-pirang. Apa kere sombong.
Kaya orang alim wis kiai cilik sombong. Kabeh kiai gedhe dikritik. Kuwi saiki kedunyan kabeh dhisik berjuang mlaku. Saiki enak-enak do numpakmu mobil. Gerubo mung kabeh kiai digremeng. Iku wis kere napa? Sombong. Ada ini ra terbukti manfaatnya wong akeh. Ya ora duwe santri. Wae anggere wong dirasani. Kira sombong wah dong sugih lali fakir miskin ngene. Lah kowe malah eling lah ra iso nyafaati. Boyo mikir, sak medhit-medhite wong sugih di pabrik sing nguripi wong akeh. Wong fakir lah ora manfaati. Matematikane mati, paham? Iku jenenge kere sombong lah, kere. Lho nggih to, wong sugih paling medhit sak donya asal di pabrik iku sing nguripi wong akeh. Iku bangun paling medhit. Wong melarat paling lomo paling peduli tetep gak manfaati. Iku tambah dekne bangga mbek melarat iku sombong. Kecuali dia ora bangga, berarti gak sombong. Kalau gak bangga ya biasa. Melarat, kenapa melarat? Tradisi Gus Bapak. Kalau wong bodoh juga sama. Misalnya kados kula misalnya wong alim salah, kabeh wong iso salah. Tapi kayak bodoh, niat bener tetap salah. Nah, iku umpama niat bener. Iku tetep napa? Salah. Tapi nek wong alim, niat salah wis bener, wis diilmoni. Iku kula nate nyontono bolak-balik. Saiki nek ana toko serba gede, pinggire toko cilik, wong ku protes. Mergo mateni toko cilik. Lah orang dalam istilah pasti dua pandang. Nek ana kiai gede diundang manakipan teko, mesti mateni rezekine kiai. Tapi di sisi yang lain ana wong ngamati ngono sombong, bae kiai gede diundang wong cilik. Ora bener. Tapi di sisi yang lain yo rakus tenan, mosok jobe wong cilik. Di sini ini lho kesombongane wong kiai cilik itu. Ngomentari kiai gede saenake jare sombong. Mergo diundang wong cilik ra teko. Padahal wong teko tenan yo jobe. Entek. Lagi harga guys, mohon jugeman wani mas. Sak elek-elek wong alim iki jadi perhitungan. Asal ora seneng dhuwit, kok syarat wong salim sito ora oleh. Nggih cara Imam Ghazali nganti wonten bab ulama usuk. Napa bab ulama usuk? Pokoke ciri utamane tetep seneng dhuwit. Wae ana wong alim seneng dhuwit maling jare Imam Ghazali napa? Maling. Lah kowe wis ora alim seneng dhuwit. Bajingan. Wong alim seneng dhuwit wae maling, meneh orang alim seneng dhuwit. Malah bajingan. Artinya gini loh, sing ana ilmune seneng wae salah. Apa meneh ra ana ilmune? Ilmune. Beleng. Bajingan parah. Jadi ini penting kula aturaken. Jadi itu tadi masalah riba itu ada dua riwayat. Lah cara kula bener yang riwayat masalah sapi mek pedet. Karena tadi. Terus yang masalah keempat. Kula ge enjing nggih ditelepon tiyang Papua. Riyen santri kula teng sareng ya men takok riba. Lho kok sok riba kok iso khilaf ku piye? Modal riba ku jelas. Ya nek riba ora ngarah khilaf. Kiai sarap ngono ngilafno riba. Riba ku mesti malah haram. Tapi riba nek mbok terjemah bunga. Lha iku perkara. Iku Islam sing bener ra iso lho. Keliru nek ana cerita riba itu khilaf yo keliru to. Wong binasil Quran kok. Nggih. Barang nek ana nase Quran ra mungkin ana khilaf. Tapi nek riba mbok terjemah bunga. Lha iku masalah iso khilaf. Kalau gedeng wong mukmin dosa mesti. Nek gedeng kowe ora mesti dosa. Enggak kan? Karena kan statusnya kan ada masalah real. Padahal kowe ya wong mukmin. Mane ra iso masalah saiki mbek wong kene ora seneng mbek kiai. Tak ulang do mlayu. Nyatane wong iku ya ngiyekno kiai liya kan. Berarti ra seneng kowe ora kok ora seneng kiai. Kadang kan ana kiai sing tukang mutungan, wong kene ora ngregani kiai ngene. Ternyata orang situ juga hormat kiai liya. Berarti kan ora seneng kowe, ora seneng kiai. Buktinya, iya kan? Berarti dekne ngomong ngono seakan-akan sombong mewakili semua kiai. Nek ora seneng dekne, berarti ora seneng kiai. Lu mikir ngono kok ora iso, Pak. Gimana ora tau mikir, Pak. Pancen mboten nanti mikir. Nek kowe ngono. Senane tidak gaji dosa. Kowe niat ngaji wong alim ora ono nek Quran hadis wong tidak gaji. Sing ana wong bodho kon belajar. Mane kalau tak telepon ana ngaji oleh. Ora ono hadis sing tidak gaji. Sing ana nak wong bodho ngaji. Aneh-aneh. Bidah kabeh. Mane kula boten seneng nek dikait-kaitno ngaji ngoten. Ya cuma kula sesuk ape ngaji ngajine bengi wonten mawon tapi ora perkara cilik gaji. Pintu. Lah kabeh tilik-tilik entah kok jawab aku korbannya jangan saya itu.
Korbannya jangan saya. Kalian dile wong liya kaji misalnya sampean bedi be kaji stile nek mati ning kono diliki. Tapi ra ngarep mati ning kono ora kelar kono. Jadi kalau terangkan gitu, terus riba niku haram mujma'ale. Tapi ketika bank bunga itu enggak se ora kok terus berarti halal. Ini masalahnya sudah kompleks. Nah terus Fathul Mu'in itu yang dikarang Zainuddin Al-Malibari termasuk kitab anyar, kitab kemarin-kemarin. Ya ini kan pun tahun 1000 melangkah. Kalau sing aran Mu'in murid Ibnu Hajar Al-Haytami, beliau itu murid Zakaria Al-Ansari. Zakaria Al-Ansari itu murid Ibnu Hajar murid sinten niku? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Mulane ngantos dadi guyonan. Zakaria Al-Ansari ngalim-ngalim wong, nanti disebut Syekhul Islam. Napa Syekhul Islam? Kok dene kiai paling sial, tapi dadene paling kiai paling sial Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Kedhe murid cerdas ora karuan, jenenge Ibnu Hajar Al-Haytami. Dene ape mulang dene sinau. Mereka wedi ngadepi murid alim. Kalau tangi turun mulang beda. Murid terale. Yang pemain lah gak level itu tetap betul. Paling sampai sirau nganti kitab piro, orang-orang nganti kitab pulo. Terus dia guru ya alim, sing nyarai Bukhari. Jadi Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyari nopo. Hampir semua orang yang belajar Bukhari utang jasa ke Ibnu Hajar Al-Asqalani. Suatu saat dia ditanya, ya saya Zakaria, wong kok ngalime kok jenengan lu resepe no. Jadi nak ngomong jadi dukik tu bena hajar ini. Lah wong nanti gebek waktu lur. Jadi dukik tu bena hajar ini. Jadi digebek waktu lur. Jadi ngadepi guru ya guru pinter. Apa setar ya meriang, apa mulang ya meriang. Jadi apa setar ya meriang, kok gurune alim Allah, Pak. Apa mulang meriang. Ora kok critane kancaku ana guru Alfiyah engkek sok hafal. Bareng dites bolak-balik jebule ra hafal. Cuma ndekne ibu-ibu ora gowo Alfiyah. Akhire kanca ora apa sudah tak lantangi ra. Akhire muridé nak setor yo pede. Gurune tetep enggak gak gowo. Alfiyah. Enak ora gebekan. Ora ana gebekan. Jadi Zakaria Ansari nate guyon dukik tu kaifala a'lam bakot dukik tu bena hajarain ora alim piye di guru walim di murid wapot akhirnya walim ora kok kula di murid toha supaya toha karo masyarakat alim baleknya balek itu terjemahannya tukang pidato. Nah di zaman akhir balek itu tukang mulang. Di Nabi Rian pidato pada jebuh, mana kadang-kadang ngendikan. Ya ngoten to. Tableke Nabi Rian mboten nganggo bodi yo. Biasa mah. Nek kersa ngendikan sahabat ditimbali. Kumpulo istansitin nas kondo meneng. Ya terus Nabi ngendikan ngoten. Bar ge mulai ana panitia salam tempel mulai. Biasa betul. Nggih boten beto berkat ya biasa mawon. Nah, itu hisap tok nasi ngoten-ngoten itu. Jadi karek kok nak mutune luwih dhuwur timbang duwike jek sesuk, paham nggih. Nak duwe luwih mutu timbang pidatone. Gak min. Ora. Kate hisap napa? Bisa diitung nak sangu 1 juta kualitas pidatone ecek-ecek berarti 100.000 sing halal, paham nggih. Lha kok niki hukume pangeran mesti adil. Tapi nak salam tempel 500 kok pidatone kualitas 1 juta berarti Mane hisab kula niku ringan. Tetep mutu ilmu kula timbang fasilitas. Artinya timbang fasilitas sampean tetep mutu ilmu saya. Mulane kula pede. Mulane kok sing tukang pidato harus memperbaiki ilmu. Paling enggak nanti biar impas. Kan iso dihitung tuh kualitas ilmu kan saged. Ya kayak tadi selama ini wong tukang pidato kan bela-bela wong melarat. Dalam hadis ana wong melarat sombong termasuk ahli neraka. Karena ngrusak tatanan. Coba ya, pabrik Cina-Cina sing kafir wae iso nguripi. Wong di pabrik muwedhit ora kenal sing gurung sombong. Tapi wong sing ketampa ning kono alhamdulillah untuk pekerja. Angger wulan untuk gaji. Nguripi wong. Kowe mau muni kira muga aku sing sugih muga-muga. Wis ngono ngrasa bener. Lha ngono iku mbek balik dibela kok tuh bareng dibela. Rumangsane wis sempun mergo bela wong mlarat.
Paham, mulane tak tobatno iki, Pak. Lho boten benro sampean. Lah iki contoh ilmu, contoh cilik. Enggak bisa begitu. Mulane Quran masalah iku jujur. Iya kunu kalian au fakiran falwa aula bihima fala tattabi'ul hawa antadilu. Jika Anda mengeluarkan hukum cek kere cek sugih iku kudu sing adil, kudu proporsional. Nah urusan manfaat wong liya atau manfaat wong sugih. Mungkin pabrik makani wong akeh. Lho tapi nak ngringakno hisab pancen cepet wong melarat sing dihisab apaan? Malah malaikat bingung hisab apa. Ya artinya fair kalau mimbabil hisab untung wong melarat. Tapi mimbabil aksari naf'an. Oke. Yang mikir ngono kok ora iso. Lah semua hadis teng fadhailul fakri iku masalah hisab. Wah, mbok itu pidato nek. Ditane gede to ae to. Tanto. Wargane ngelian di aku kualet. Boten ketemu kula nang swarga kan beda kelas. Langsung balik. Bang kula baleni malih ke jodoh gabah terus muni riba. Padha mek bang ya nek riba harame mujma' alaih. Wong dinasil. Tapi nek riba mbok terjemah bunga ra. Kok kasus riyen ngeten. Sing mesti mujma' alaih. Wong melarat utang wong sugih dienggo mangan. Tiap ra iso nyaur ditambahi. Wong utange nggo mangan kok diriba. Saiki wong utang nggo investasi. Wong duwe miliaran tetep utang. Kok eman nganggo dhuwit cash. Dadi nek kowe ngaramno riba sing untung Cina-Cina sing utang bank padahal BRI wae rakyat sing utang wong Cina kadang non muslim. Lah ana guyonan ana kiai ngotot. Ngono kiai kok ngaramno bank. Ana kiai bento ngene-ngene. Bare dikek guyonan sing tukang utang bank Cina-Cina sing ora iso. Nek kowe ngaramno bank berarti padha karo Pak Cina-Cina ora usah bayar. Waduh, pikir. Lah iya kan sekarang yang utang kan investor-investor kan orang uangnya miliaran kan. Cuma cara teori bisnis mau nganggo duit cash. Wong ana pembiayaan ke bank ngapain duit cash. Nak kowe ngaramno bank, ngaramno bunga berarti kowe padha karo darani ndak usah bayar bunga. Padahal suratul masalah beda mek wong utang sing nggo paham ya? Tapi dia meneh halal ya bento, ya menengah ae tapi. Enggak paling enggak tahu duduk perkaranya. Lu ulama itu udah harus fatwa. Memang enggak semua sesuatu baik difatwakan. Kalau misalnya wong ngapal Quran, kita sepakat ngapal Quran dihormati. Nek ora sing kemrungsung semua nang dhuwit, ora digasan terus piye? Ya ora usah hukum, nek ngono iku ora usah semeneng ae. Engko diadili publik dhewe. Nah, misalnya publik nanti pangeran dhewe. Jadi memang begitu, barang-barang sing nyakang menyerah perlu hukum. Kulo nate diprotes ya. Lho kok jenengan nak hukumi kok ora jelas. Ora jelas mbahmu. Ngene lho, hukum ana sing jelas. Al halalu bayyin wal haram bayyin. Tapi yo wa baina huma umurun mustaqil. Ana sing padha nyerempet. Kowe gedhe ngapal Quran dosa. Piye wae sing ngapal. Tapi takzim wong lakone sing ngono. Quran didol golek orderan. Mafianan dil bezuri. Waduh. Lah ya wakil Papua, wakil Kalimantan wonge padha. Ya wong kuwabe wong sedan. Lah ngono bodoni to ora. Wong dhisik MTQ ku wakil dari semua provinsi ben pemerataan pendidikan Al-Qur'an. Jebule wakile padha. Sadae wong pemain orderan. Ini contoh kecil. Kok iso mbok hormati ya wajib, pancen apal kok wajib dihormati. Wong diwajibno iki ora sing hormat men ora diwajib. Tapi benar ora mungkin. Bagaimana Anda membenarkan penipuan? Tapi mbok arani fasik ora mungkin ki ngaramno wong golek dhuwit. Iku ya udah anak bojo. Wis menengah ya mek menengah. Mau kupun. Paham ya? Lah iku wa bainahuma umurun. Itu pasti ada. Mulane latas alu annasya in tubdalakum tasukum. Jadi jangan tanya sesuatu kalau menjadi jelas malah camah. Ya camah tenan. Wis camah tenan. Lah kados riba. Riba itu nak maknane bunga iku ora mesti. Jadi mau ana utang sing nggo mangan, ana utang sing nggo investasi. Saiki wong utang iseng ku ya akeh. Jadi karena dene ora niat utang, berhubung direktur bank kancane akrab terus iseng.
Ora niat utang tapi ditawani nang omah kredit apa terus iso. Jadi utang macam-macam. Yang jelas ayat ini turun dalam konteks wong utang dienggo mangan kok dibungani. Iku pangeran duka tenan. Nanti dianggap nantang pangeran. Iku fa ilam tafalu fa janu bi harfi min Allahi wa rasulih. Jadi sampai ngendikan pangeran, "Wat aku wa daru ma bagi amna riba kabeh sisa." Mergo konteknya cek eleke wong utang nggo mangan kok mana? Tapi saiki sing utang luwih sugih timbang situ. Pegawai BRI ya mbek editan itu sugih editan. Lah nggih sama. Sing ngorupsi Senturi 6 triliun. Iku mendem kowe mati kudu. Lha nggih. Mulane wong alim kudu duwe akal pentingnya teng mriki. Wong alim kudu duwe akal. Kadang hukume pangeran piyambak dia. Nah, tapi nak jujur, nantang hukumnya pangerane kadang iso mlebu swarga, kados Nabi Adam. Nabi Adam akhirnya dimaklumi pangeran. Niki nembe niki kula buka. Nggih, kula gadah kitab dan ini sahih. Yang kedua ini saya jelaskan, tapi kalau yang di sini yang pertama teng jamaah ngaji kula. Suatu saat akhirnya Nabi Adam itu kamane di dembas nawe pangeran berdua. Dap, kowe nabi, iso nganti wani aku. Sebenarnya Tuhan itu masih keberatan ketika Nabi Adam mangan sajarah itu masih pertama tentu dianggap maksiat. Biar redaksi Quran saya wa aso adamu robbahu bahwa aso maknane maksiat, bahwa maknane lah. Tapi pangeran itu unik, wong ngukumi eleke ngono, wong darani bahwa darani aso. Tapi terus sumastabahu rabbu. Ijtibau derajat sing terus dipilih. Mujtabahu wong pilihan. Lah wong darani bahwa kok sumet ya gak tau mikir itu. Sing manfaat yo nanto akeh ngelem kaji ini nanto sithik kaji med. Ono kon barokah. Sumat tabahu rabbuhu fataba alaihi. Lha iku mergo ceritane ketika Nabi Adam akhirnya bener-bener salah, pangeran kuwi gak mungkin Adam kok salah krana nentang aku. Nah, jare unak-unakku kan mergo hadis sajarah mbek sajarah sing ora mau iku akal-akalan ora ono sanate ngene. Sing bener ngeten. Iblis ketika ngerayu Nabi Adam sumpah. Sumpah aku ora bakal blodrokno kowe. Muni wallahi aku gak blodrokno. Akhirnya Nabi Adam matur, "Ya Allah, pengapesan kula nek asmane jenengan disebut. Ma adzunnu ya Rabbi anna ahad yaktibu alaika." Kulon mboten nate nyangka nek wonten tiyang wani nyatut namane jenengan secara goro. Pangeran langsung ngangkat dadi nabi. Oh, dadi kowe kebujuk mergo namaku. Paham? Jadi nak ngono Nabi Adam iku maksiat, tapi maksiat mergo silau ambek nama besare Allah. Kulon mboten nate nyangka wonten tiyang ngangge namane jenengan kok goro. Terus saiki dadi sumpah. Jadi sunai hak syariat Rasulullah cek wong bodoni cek ora nek wis nganggo sumpah iku dadi penguat hukum. Kon normal ya wong Islam gak ngarah mempermainkan Allah. Paham? Akhirnya cuma tabawu rabbu fatafa alaihi wa. Paham ya kalau Mas. Ini penting kalau aturan. Jadi Nabi Adam nganti ngono iku mergo silau mek nama Allah sing disebut Dona ngono takwane tetep terjaga. Nah, mulane layak untuk makom mujtaba. Terus jadi pilih. Dan Mustafa itu sama nabi Mustafa. Al-Mustafa, Al-Mustafa itu sama. Jadi balik yang hukum riba wong itu terus riba itu nak diterjemah. Ini mukhtalaf alaih. Tapi nak riba dengan riba itu nggih benten sanget. Kok wonten pedet di sahur sapi. Paham nggih? Ana nilai nominal. Mane karek. Nak totokan terus muni mau dhisik nyauri pedet tahun 80. Lah cara saiki 2013 wis anak putu. Jare sing utangi, jare sing utang. Lah anak mati. Wah, tahu utang kalau jumlah lah anak apa? Mati. Jare sing utang itu, lah anak anak putu. Wah, ya ora ono bare. Itu contoh, artinya dua pihak itu sama-sama subjektif. Sitok bayangno mati, sitok bayangno duwe anak. Ora ono bare. Bon terus nang wattaqwa. Wa ati'u wa rasulah la'allakum turhamun. Wa sari'u lan cepet-cepet ana sira kabeh diwawen iklan wa dunya lan tanpa wae. Sari'u ila maghfiratin maring ndadekno disepuro mirbikum saing pangeran sira.
Dindadekno cepet di sepuro, dindadekno di sepuro. Niku tanpa istighfar gitu. Terus ngeten nggih masalah di sepuro pengiran. Di sepuro sing prosedur tentu satu istighfar, dua sedekah. Ya apa saja lah, pokoknya pada Dawi Nabi wa'at bi isai atal hasanata tampuha. Pokoknya yang elek lakoni apik mesti kehapus. Mesti loh, karena agar ono jawab mesti ono syarat. Ono syarat mesti ono jawab. Nak kowe yakin orek-orek kertas nganggo petelot iso membekas, kowe kudu yakin nak setipe pangeran iso menghapus. Kowe aja kaya ceritane setan iblis. Makanya kitab-kitabnya orang-orang mursyid rata-rata dikritik ahli hadis. Mursyid itu meden-meden itu. Sobat ra mesti ditampa, wis ibadah ra mesti wali hadis karo mesti ditampa. Soal kok salah ya salah meneh, nek pas iku mesti ditampa. Ora iso dhewe pangeran kok ora mesti. Paham ya? Kan lucu kan? Ketika kowe maksiat yakin nak maksiat, tapi ketika tobat ora yakin nak ditampa. Iku jari Imam Ghazali termasuk talbisus setan. Digodane setan wong nak taat ora yakin ditampa, nak maksiat yakin ditampa. Sehingga orang tidak nyaman dengan taat. Paham ya? Orang tidak nyaman dengan taat. Lah kowe kelakuanem cek ngono iku. Lah lho boten niku. Sampeyan delok teng Isya, dadi mental visi iblis itu kalau orang taat dibikin ndak nyaman. Syarat taat kudu tapi rukun syarat ngene-ngene wis kudu ikhlas macam-macam. Wis bar kabeh ora mesti ditampa. Itu teroris kok. Hanya tukang teror yang fatwa begitu tukang. Tidak bisa kalau ada jawab ya ada syarat, kalau ada syarat ada jawab. Nabi dawuh tamku ada la'alan. Pokoknya wa'ad bi sayyidal hasanata tamkuha pasti kehapus. Dawuh Nabi Al-Qur'an malah jelas innal hasanat yuzhibnas sayyi'at. Kalau ada hasanat pasti menghilangkan sayyi'at. Yuzhibna itu menghilangkan. Ya itu tadi, kalau kue yakin nak kelabimu ku ana kuman ana telek, ya kita yakin mang nyatanya ada. Tapi nek mbok cuci, mbok umbah, mbok rindu, ya kamu yang harus yakin hilang kan? Hilang. Kan lucu kan? Ketika wis mbok cuci, ijek ta ora, terus apa kowe ra kelambenan, kok gak yakin. Gak yakin nak hilang. Paham? Itu nanti kula hitung, berapa juta mubalek atau ustaz atau kiai yang hilang gara-gara kemenangan setan. Lunggil, kuatah kiai gak pede mergo di masa lalu yang buruk atau tahu dosa, tahu bodoh. Akhirnya kan kita kehilangan stok kiai. Lho iya, padahal umpama ndelok taate tentu jauh lebih banyak. Cuma setan mau ngeling-eling salah tok. Padahal mesti wong tahu salah. Akhirnya kan gak pede. Awakku dhewe rong resik. Piye apa pengin awake dhewe rong resik. Padahal semakin dia menarik diri dari dakwah, dari ngamal, tambah gak ada poin kebaikan. Paham? Jadi sebenarnya anak nganggo teori bank atau teori matematika lah. Itu kan nyata kan. Ketika kowe nabung 10.000 ya tambah 10.000, ketika mbok jupuk 9.000 ya kalong 9.000. Bar mbok jupuk ke nabungne 20.000 ya tambah meneh. Mbok jupuk ya kurang meneh. Sama-sama real kan? Ya kira-kira hasanah sama saya sama-sama gitu. Wis hasanah ya dadi hasanah tenan, pas saya ya dadi saya. Lah setan ke pinggir ae. Nak saya akon yakin, nak hasanah mama. Ya terus orang ndak nyaman dengan toa. Itu setan menang. Setan apa? Ane kowe barang ujek menang setan. Lah lucune perasaan itu dianggap adab ning Jawa perasaan gitu dianggap akhlak. Nak to atraksi tompo dianggap berakhlak kari. Terus wasine ngawur. Nah orang ndak yakin dengan janji Allah kan ngawur. Wong Allah jelas ngendikan itu tanpa syarat yudibnat sayyi'at. Nabi juga ngendikane tamkuha. Mongko mesti nglebur apa hasanah sayyi'at. Paham. Lah kecuali kowe hakikate ra sedekah. Lah iku pancen ora. Jale dhuwit negara cuma liwat kowe terus kowe ngrasa sedekah. Lah iku sedekah goblok. Sedekah donyamu dhewe dhuwitmu dhewe. Oh, dhuwit negara berhubung sing bagi kowe ngrasa sedekah. Oh, malah bodoni. Dhuwit negara kok kesane ndekne sing ngamal. Paham ya terus kula suwun termasuk godane setan itu orang dibuat tidak nyaman dengan to'at. Nak maksiat diyakini. Akhirnya wong gak nyaman. Sesuai frustasi. Ya sesuai apa frustasi. Intinya gak nyaman dengan to'at. Kalau bayangno, misalnya saya ilmu sampean, hak soleh sampean. Itu sudah punya kontribusi banyak terhadap Islam. Tapi gara-gara menarik diri, akhirnya gak ada kontribusi. Ya itu ya kemenangannya apa sih? Setan. Kami jadi kalau mau setengah itu indah sekali. Ini kalau termasuk betul, kalau haji ini betul kitab yang saya kutip kalau ini sinau Hayatus Sahabat mulai tanggal 12
puasa ngantos niki nembe 2 riyal tau yang lalu khatam 3 jilid. Ya badhe tak itikafkan di depan Ka'bah, maksudnya fisudur ya sudah fisudur. Kan ilmu namun mantap tenan tetap balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Itu yang termasuk mau saya itikafkan itu. Apa betul Nabi itu sering ngancam dengan neraka? Ternyata dalam kitab-kitab hayati sahabat itu ya biasa Nabi itu ya rasional dan normal saja seperti kita, sering tidak ngancam neraka. Itu ada satu cerita seorang pemuda, dia itu maniak seks. Dia itu karena wong Arab maniak seks. Dia mau masuk Islam tapi cek dia lagi gini. Jadi untuk lisensi khusus oleh. Sahabat-sahabat kan ngamuk kan Islam dengan zina kan nggak bisa nerima. Tapi sama Nabi enggak, biarkan sowan saya. Pak Doko itu bersentai sahabat. Orang mungkin Nabi di sini. Ketika ada kegaduhan itu Nabi tanya ada apa? Ini Nabi apa masuk Islam syarat oleh Nabi zina. Kata Nabi, udunu, nganggo Nabi. Hak sakta, udunu. Enggak apa-apa ke sini. Sampai 3 kali Nabi. Ketika ke situ Nabi tanya. Ini waris tenan ilmu. Saya baca, saya hafal tadi. Nabi lagi ngendikan gini. Ya fata, atuhibbuhu li ummi. Kowe seneng zina nggih. Atuhibbu, kowe seneng nak mbok dadi demenane. Wah, kula patah ini nek demen mbok. Nabi murah atuhibbuhu li bintik. Kowe seneng misale anakmu dadi demenane wong, digawa ngalor. Kula patah ini sing demeni anakku. Atuhibbuhu li ukhtik. Nak dulur dadi demenan, wah kula patah. Atuhibbuhu li khalatik. Atuhibbuhu li ammatu. Sekian keluarganya disebut. Udah nang wangis bengok-bengok. Ya Rasulullah, dulu udah ada sesuatu yang paling saya senangi kayak gini. Sekarang udah ada sesuatu yang menjijikan kayak di Nabi itu bisa membombardir pikiran. Sampai begitu. Jadi jangan kira Nabi itu sedih-sedih rokok, ndak sih orang dijak logika. Gue seneng misalnya, iku ibu sing dadi korban persisinan itu ibu. Anak dulurem. Mulane kira ngiyai aja semangat. Mulane kok toha pidato semangat itu kowe bayangno misale kowe dadi posisi kaya manuk ketulup delok kiai pidato. Iya, kowe saiki posisi tukang ngomong, apa ada siap jadi penerima? Iku sirine kena apa ngiyai warang-arang perkarane iki. Kita ini yo mbok bayangno dadi korban. Mbok wong kok coba bayangno dadi subjek, to bayangno dadi objek. Paham. Terus Nabi itu begitu. Logika yang dibangun akhirnya dia cuci bezine karena eling. Atuhibbuhu li ummi, atuhibbuhu li binti, atuhibbuhu li ukhti. Wuput. Sampai puas. Itu Rasulullah. Jadi jangan kira Nabi itu terus nerokon rendah. Nabi sering pakai logika. Sama seperti Nabi ketika guyon al-qatil wal maqtul fitnah. Ya mateni dipateni neraka. Jadi kalau ada orang duel terus ada yang terbunuh pun yang terbunuh neraka. Bapak tanya, ya Rasulullah hadal qatil fama balul maqtul. Kalau pembunuh itu masuk neraka masih masuk akal. Kalau yang dibunuh selama ini trennya kalau al-maqtul kalau al-mazlum, trennya kan surga. Kata Nabi, ya sialai dekne maqtul. Innahu kana harison ala qatli sahibi. Ya nasibnya elek dekne kena pedang sih, tapi niate dekne ya mate. Seorang terima. Oh iya, ternyata kalah nasib baik. Hanya mentalnya dia juga pembunuh. Dia mentalnya dia juga pembunuh. Itu Nabi. Karena Nabi itu ya biasa rasional. Jadi kata siapa Nabi sering sidi-sidi neraka surga? Enggak, Nabi juga sering pakai logika. Saya baca di Bukhari di Al-Adabil Mufrad itu pernah ada seorang tua gitu, dia sangat mencintai anaknya karena dia soleh dan baik terus. Ketika hibah belum faraid itu dikasih lebih banyak. Terus tanya ya Rasulullah karena anak ini paling salah tak kasih banyak, yang rapati soleh ya dapati banyak, yang paling nakal dapat sedikit. Nabi oleh tanya lucu. Apa kamu berharap bahwa kanu fil birri alaika sawa? Harapan kamu kan mereka semua baik sama kamu. Iya ya Rasulullah, kepengin saya semuanya takzim sama saya, baik sama saya. Idzan fala, kalau begitu ya jangan. Jadi kita kan tidak fair ya, ingin kita semua anak kita itu berumah. Tapi nak sing disenengi dikai paling akeh. Tapi rahasia konsekuensi, engkau mesti ono jangan mesti rahmat itu akeh. Goblok merobati. Ya kamu jadi kiai juga harus gitu. Kita sebagai manusia pasti seneng si A si B ngalahkan si C dan si D. Tapi yang perasaan nak sing cantik iku rapati hormat kowe gak terima padahal fasilitas B beda. Dan Nabi ketika idzan fala kalau gitu jangan.
Ya padha koyo tetanggan kan gitu ya. Kowe mesti ana tangga sing si A si B ditegir cocok sering jagungan kayak gitu. Tapi harapan semua orang hormat kowe. Padahal liyane kowe kamu coba. Ya itu Nabi, makanya Nabi ngendikan, ya lucu kan kowe harapan wong liya hormat kowe kabeh tapi perlakuan kamu milah-milah. Ane kan nek milah-milah kudu siap konsekuensi kok wong ya pilah. Wong berhubung aku dingin mbek wong iku ya aku siap didingini, wong aku cuek ya siap dicuek. Jadi san fair. Lenginya Nabi itu orang itu fair. Nah, orang kan rata-rata ada. Mulai dari Imam Syafi'i nak hukum sosial. Wong fair gue enak. Beja-bejane wong dimusuhake. Ya sebutin. Waman asa ilaika faqat atlaqaka. Sing eleki kowe bebas. Kowe numpak mobil ketemu wong nang kantor sanawani damai. Kowe iku ora ngarah diutangi wong sing ra seneng kowe. Tapi nek sing cocok walah ngel-ngel wong. Lare dari Imam Syafi'i wong kok ngeneng kowe iku bejakno kowe, ora ngarah ganggu. Kok wong ra seneng aku utang yo isin ben nyileh mobil yo isin. Tapi nek wong seneng innalillahi. Iku Imam Syafi'i. Jadi wong kok cerdas sing ngati. Jadi wong nak ngapi kowe malah masalah. Nak ngeleki kowe fakot atlaqo kali ngeculno kowe. Merdekano tenan. Wong nak ngalim tenan roh donya wis barno perkarane padha enake. Sanggep enak sing seneng kanca jagongan sing gedhe ngamakno aset paham. Iki apa fakot atlaqo. Bolak-balik kodok dari pangeran tetep inna kullasyai'in khalaqnahu biqadar. Dadi kabeh nek diatur pangeran apik. Cuma wong nafsu karepe wong apik dekne mek kabeh. Malah pusing kowe kabeh wong apik. Utang kabeh. Tiap ketemu dalam monggo sareng tiap ketemu monggo alah pusing. Tetap apik yang normal-normal saja gini. Sono gedeng ono sing seneng malah seru, malah napa? Malah. Dadi paham dadi maghfirah ono sing syarat istighfar wonten sing disebut wa yaghfiru. Jadi innahu la yaghfiru ayyushraka wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Imam Ghazali lan nyontokno elek tenan. Lan kabeh ulama nang ngendikan adang ya elek. Cuma ulama tebaran ngendikan. Contoh paling gampang sapa? Ya wasi. Wong kafir rung tau istighfar. Nek pangeran kersane disepuro wae. Kita wis Islam wis tohara wis salat rong rakaat. Ora mesti disepuro. Wasi ra tau salat ra tau apa cek kafir. Pangeran kersane disepuro? Disepuro. Lah iku nunjukno nek disepuro pangeran ora syarat istighfar. Buktine akeh wong kafir untuk hidayat padahal dekne rong tau istighfar. Ya, karena wa firman bina dalika lima yasa ukurane lima yasa. Ora lima yastaghfir, ora lima yatub, tapi lima yasa. Lho umpama bersyarat tobat kan lima yatub. Lima yastaghfir kan enggak lima yasa. Ya lima yasa ya wis. Ya contohnya kayak Wahsi Umar. Umar itu ora tau sowan Nabi njuk donga. Nabi pas lampah-lampah ana preman tukang tukaran, jenenge Umar. Nak tukaran menang. Zaman itu Nabi dalam ketakutan ngadepi wong kafir. Terus Nabi yang mana sing masuk Islam preman itu yo enak. Akhirnya Nabi itu Allahumma izal Islam dulu. Jadi ora sowan. Jadi mau lima yasa mau delok. Nek wong preman kok tutungane. Nah. Kabeh riwayat darane Nabi donga Rebu, Kamis entuk hidayah. Yo tenan. Akhirnya wong kafir wedi tenan. Ya mergo lima yasa. Wong sowan kiai mesti entuk ijazah. Iku Umar preman. Ora to ijazah ngawit Nabi sing aktif. Dongakno. Mergo ya lima ya. Mulane maghfiratim rabbi kok ana sing bil kasbi kados istighfar sedekah wonten sing urutane namung lima ya. Ya saya wis enak ora roh urusane ngerti-ngerti disepuh. Ini penting dadi wa yaghfiru ma duna dzalika ukurane lima. Rata-rata kita sing ngendikan cek istighfar istighfar cek go kalau dikersano. Wa ku kata sana. Lewat wong kafir pro iman tobat urung sowan kiai. Kadang kiyaine GR. Wong sing Islamno aku, sing nyadatno aku sowan. Lho sowane urung kenal jenengan, Bang. Awal ida, ya tetep sowane iku, sampean mau modal urunnya hadatno kan? Nggih. Mung sowan rono kecekel to hidayah itu. Sok wae kiai iki. Lu kan artinya dia kan enggak siapa-siapa kan? Iya, dia dapat lima yasa. Iya tuh lima yasa, masuk Quran bodoh nih. Tompo mata, nggak ada ini tompo apa?
Wajana dene swarga ardu kang utawi ambane swarga iku as-samawati ku langit pira-pira langit lan bumi kartima kaya dene ambane langit lan bumi. Lau silalam tin sambung apa ikdahu masalah sini sama larat dulu kura kelan wal arad iku al ardu manan ardi wa asatu jembar. Ku idat den sediana apa swarga lil muttaqina kedhe sing takwa kabeh wa ing Allah di amali taat nglakoni taat wa tarkil ma'asi lan tinggal pira-pira maksiat. Wong-wong muttaqin sapa alladzina rupane wa kayun fikura kang gelem infak sapa alladzina fi taatillah ing dalam taat ning Allah fi sarra ing dalam keseneng buat barang turaina. Simet pasrah di dhuwit lah ya lomo ngenteni luwe. Akeh tunggal. Ayo lusri dikse wektu gampang ora usir wektu. Wal kadina beda lan gampang ngendhalekno emosi. Mane ora usah di derajat teman-teman ya orang semakin di derajat semakin gampang tersinggung. Wis biasa. Saleh ngrasa di santri gampang tersinggung, ngrasa di murid. Buarno urusane dhewe-dhewe buar. Ya karena tersinggung itu pasti dari kasta. Anda tidak bisa tersinggung kesalahan yang sama karena beda kasta. Lha nggih ta? Wong tersinggung mesti ngrasa kesane luwih dhuwur. Lha nggih ta, misale ana wong tangga mbok anggap awam, tersinggung kowe tersinggung. Tapi kata yang sama dikeluarkan oleh kiai Anda atau bos Anda tidak tersinggung. Itu berarti kan tersinggung itu berangkat dari kasta. Nah dari kanca kula nak neliti pancen ngoten. Lho nggih to, cangkem elek. Misale ana wong larat ora duwe urusan mbek kowe. Sesuk pening ndi? Kok wong nganggur. Kowe tersinggung. Karena kowe ora iso melarat, tapi nek sing takok bosem. Kok wong nganggur metu ning ndi? Nggih, mboten nganggur badhe niki kan mung kata-katanya sama sing kita nyinggung kita. Karena nak bosem sing ngomong kowe kasta rendah, nak kowe mbek wong cilik ngerasa lebih tinggi. Ana dadi guyonan, ana pembantu mecano gelas dia. Mergo mecano gelas keliru, ya mergo elek. Mergo ora iso nglanang ngamuk wong ayu, paham. Malah nek kepedean. Lha iya misale sing mecano pembantu wis ora iso. Berarti kesimpulane wis mecano gelas elek kan tetep loro. Tetep loro. Lan ana guyonan, ora dides. Lah ya ora dides elek. Lha iku menurut saya sama. Wong tersinggung ngomongan kok ngono. Wis ngomongan ngono wonge mbak anggap sak nisor. Wong wong sak dhuwur mesti kowe ra biasa wae. Paham, iku menungso. Jadi jangan jadi menungso itu mesti bodoh. Ketika dekne rasional mergo duwe alasan ternyata tetap bodoh. Karena ada yang salah kan dalam alasannya dia pasti ada yang mau misalnya kita membantu mecano gelas uang. Mesti sebabnya gue sebutkan mergo mecano gelas. Tapi saiki dipecano mbek wong sing mbok senengi. Kowe iso ngamuk. Enggak apa-apa. Lho kasuse padha kok sing kita. Sing kita apa sih tok. Kaya contoh gampang ngene, kowe ning pondok misale turu didaki kancamu ngamuk. Sing ngidaki sing utangi kuwi. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe iso. Iso ngamuk wong sing ngutangi kowe. Men ditagel. Lah iku manusa. Mulane Quran nangnya wa kanal insanu dzuluman zalim buwento. Artinya bahkan ketika sawangane ro alasan tetep beda kan karena alasannya juga masih salah. Terus sawangane duwe napa? Alasan. Wal kadi minal ghaidu al kafina siang jika kabehan ing doi sangking nglangsungno ghaidun mal kudra serta kuwasa. Dadi iso nglakoni tapi diempet. Walafina ning nyepura kabehan dinasi sing manusa miman sing wong dalam kang dalem sapa manusa. Ai tariki nate sing ninggal kabeh uku badhe nyiksa ning nas. Wa ta Allah iku yuhibbu seneng sapa wal muslimina ing wong kang nglakoni ihsan. Biya dilafali lan ikhlas boro-boro penggawean iki sing ganjar sapa taala hum ing al muslim. Alhamdulillah.